Sing maos al-gunyah, wonten sing maos al-ginyah. Abdul Qadir ngriwayataken mriki suwilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi niku ditangleti masalah bismillahirrahmanirrahim. Faqala ismun min asmaillah wa ma bainahu wa baina ismillah al-a'zham illa kama baina sawadil aini wa bayadiyah. Bismillah itu satu asma daripada asma-asma Allah, dan antara bismillah dengan ismul a'zham itu dekatnya sebagaimana putihnya mata dengan hitamnya lengket. Jangan-jangan ya itu ismul a'zham. Oleh wong muasa ismul a'zham niku Pak, niku atine kewelasane kudu nemen dhukure. Sebab malati. Malati. Saiki wonten di medsos sosial didik malati, malati kula mboten pas percaya. Babe mahli niku tambah gedhe niku nemen kuwati nek ndak mati malati. Tambah gedhe niku. Niku bismillah. Lah niki lek diwaos Kanjeng Nabi Dawu mangkola hina yusbiha bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La gampang. Asyra marrat kharaja min dunubi kayaumin waladatu ummuhu. Wadafa Allah anhu sab'ina baban minal bala' adnaha al-judam wa kalallahu bihi malakan yad'ulahu ilal lail. Kanjeng Nabi, sapa wae barang siapa masuk di waktu pagi membaca bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. Ojo alasan abot iki, masih pegawai pabrik, masih sopir kaya iki. Lek maca iki kabotan kenemenen aja. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim ping 10. Niku dia itu diampuni dosa-dosa kecil lho. Lek diutang enggak iso. Kok boleh utang maca iki tok. Aku mari ngaji di Majak Roza, diutang. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim ping 10. Entek utange enggak iso. Niki sing hak kali Gusti Allah nggih. Diwaca ping 10. Niku dosa cilik dintek nang Gusti Allah. Telas dosane dan Allah akan melindungi dia dari 70 balak. Lawange balak 70 yang akan turun kepada kita yang membaca ini ditutup nang Gusti Allah. Nggih. Paling ndak penyakit judam. Judam niku nggih apa? Kusta nggih, kusta lek menjane. Dan Allah akan memerintahkan malaikat untuk mendoakan dia sampai malam. Mulai esuk sampai bengi ditungakno malaikat. Lek maos niku wae. Masa ndak hafal bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 10. Dadi sampe lek gelem ngaji aku repot, wiritan niku wonten kabeh. Sing enteng ana, kanggo sing abot-abot ya ana. Nggih. Lelek wali-wali niku apa kok wiritan akeh, mulai seneng ngadep nang Gusti Allah niku krana sen. Lah sampean dikasih sing titik-titik ngene lha apa, mulai sampean ndak pati seneng interaksi dengan Gusti Allah niku mboten asik. Lah wis karo dhuwit baru asik. Nggih. Lah masalah nyambut gawe ngono ditukuga, ditelepon. Eh jati turung iki kirim yo. Dapat sekian. Wah, oke bos, niati ibadah. Ngene. Mulai ono dhuwit. Coba Gusti Allah, jadi jam rolah jadi malaikat mudun.
Tangi sembahyang tahajud. Waduh Gusti Allah, gampil subuh mawon. Lain nggih. Lain karo hubungan duit niku ora langsung. HP-ne ditulisi niat ibadah. Padahal sing guga yang menggerakkan nafsunya adalah uang. Coba dikompon ganjaran ayo. Ayo ngaji yo, ngaji yo. Waduh kesel iki payah. Muang mari ngene dicatet kabeh, kesel iku dicatet kan, didodono kabeh. Mencari alasan agar ndak ngaji, ndak sembah, ndak jamaah. Itu ndak sembah bengi. Tapi lewis oleh garapan, oleh duit. Keselim oleh esok semak nopo mulai ngedono barang, nggono barang, nyupir. Mboten disebut blas, langsung tangi niat ibadah. Gusti Allah digoro-goro itu. Oke, mboten saged. Nah niki kados ngoten agenge bismillah. Oke. Niku niki kula tambahi malih niki sampe lek kate dadi tamba. Kanjeng Nabi niku dawuh malih. Ja'alallahu hadhil aya syifaan min kulli da'i. Allah menjadikan ayat bismillah ini obat bagi setiap penyakit. Wa'aunan likulli dawa'in, dan menjadi penolong dari setiap obat. Artinya malah ngombe obat ada sampai ndak maca bismillah. Wa'inan minkulli fakrin, dan akan menjadikan kekayaan daripada kefakiran. Wasitron minanna, dan akan menjadi tameng dari api neraka. Wa amanan li hadhil ummah minal khosfi wal mas'i madamu ala qiraatiha. Dan menjadi keamanan bagi umat ini toko bencana apa pun nggih, termasuk khosfu niku diblesno nang bumi, mas'u niku jaman biyen Bani Israil niku dile dadi pedes nate. Umat kanjeng Nabi alhamdulillah ana sing dadi pedes. Nggih, krana kabeh sing ana maca bismillah madha mualla qiraati. Andekan lek ndelok maksiat iku kalih sampean jenenge mendem sabu-sabu, orkesan, zina. Niku wayahe wis dadi pedes kabeh. Untung akeh sing maca bismillah. Makane syukur sing ahli maksiat nek mriki-mriki kok nek kene ana bismillah sembarang ana diwaca iku. Nek sampean ndak dadi pedes iku syukur. Mene iki hadis lho nggih, hadis kuwi. Hadis. Ini Kanjeng Nabi dawuh. Madamu napa? Ala qiraatiha. Wala yuraddu du'aun awwalu bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak akan pernah ditolak satu doa yang awalnya baca bismillah. Nah. Niki khasiate bismillah. Kula lek cerita sampai subuh mboten telat. Nggih. Tak pekno sing gampang-gampang. Sampai lek pengin selamat teko sihir teko napa mawon, lek tilem niku wudu maca bismillah ping selik. Nggih. Iku setungkal. Lek sampean kepethuk wong kajinan, sampean ketemu wong semaput, niku waca no bismillah nggih ping 41 sing mantep koyo wong niku waca kira-kira ya apa ya kira-kira ya apa lek ngoten mboten saged kaya Gusti Allah pun dawuh ana inda dzanni abdi bi, aku tergantung dzan prasangka hambaku kepada aku. Jadi sama ndak usah wis bingung golek dukun. Misale tanggone kena di maca no bismillah ping 40 juga wudu dhisik. Nggih, ping 40. Lek sampean ngedepi wong dolim, ping 41 wae nggih. Kanggo wong semaput utawa wong kaji kajinan. Lah sampean ngedepi wong dolim, ngedepi wong dolim, ngedepi hakim dolim, diceluk polisi-polisine dolim. Nggih. Niku diwaca ping 50. Sampean ngadep maca bismillah ping 50.
Endelok ngeten kaya-kaya sampean misalnya riliwat di dalan sing angker ana rampoke, maca ping 50. Nggih. Bismillah niku. Bismillahirrahmanirrahim ping 50 pira wene. Yoga kula alit niku lho, yoga kula alit niku. Umur pinten niku saya kelas 3. Dia kan melok pidato bahasa Inggris. Padahal kan tiba ngerti bahasa Inggris. Awarali. Engko lek katene muka, maca bismillah ya oleh dipanggil. Maca bismillah ping selikur. Marung ngono sikile gedrukno nang lemah ping 3. Dek ndi ya? Lek mudun teko montor kate tutuk. Waduh, juara satu, Pak. Ya, sudah tak baca juara satu iku. Ini gue arek cili dak mantep arek cili dak gue sing tuwe-tuwe iki. Lah, lek sampean sakniki gawe nambani wong loro. Penyakit nopo mawon? Walaupun tersihir, kena sihir. Niku biwaca ping 100 bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Lah sampean ndak nulis ya rungokno anune iku. Iki wonten kitab Khazinatul Asrar. Diwaca ping 100 selama 7 hari berturut-turut. Nggih. Dadi sampeyan lek pengin kate nambani penyakit napa mawon, nirakati dulure, olehe lara ndak waras-waras, kena sihir. Diwaca ping 100 selama 7 hari. Diniati nambani. Hatta ya muga-muga sehat kabeh. Hatta sampeyan ki ambek sing sakit wacaon ping 100 selama 7 hari berturut-turut. Nah, niku lek penyakit tok. Saniki masalah rezeki sa. Besok loro-loro tok, iki masalah duit iki. Iki masalah duit. Apekno kabeh iki. Mana awak sampai tadi dukun mandi kan lo tunga, tapi tetap ngaji lo yo. Wih lari sedang ngaji. Terus nggak tahu nanya rozak, wih lari sakit aja wih bisa. Lo, sapa wong pingin dikei rezeki tanpa dipertimbangkan, tanpa ada perhitungan. Di sampai dodolan moro-moro ditebas wong, moro laris nopo. Niku diwaca bismillahirrahmanirrahim niki ping 313. 313 esuk waktu munculnya srengenge dino Ahad. Dino Ahad. Ngerti dino Ahad ge dino Minggu. Ping 313. Madhep kiblat, Pak. Duwe wudhu madhep kiblat pagi. Wong kate nagih utang apa sampean? Mari diwaca ping 313 mau sholawat ping 100. Iku insyaallah rezekine sampean. Teko lor kidul teko ndi. Nggih. Wes tu nek. Wong kula niku dijajahi guru kula jenengan niku werone ya wis keluargane. Werone wis keluargane. Nggih. Wong kula pun waune kula niku rabi niku mboten kathah napa-napa. Nggih. Saking ndak duwe dhuwit kula niku bengi ndelok bal-balan kula. Sewengi ndelok Inter Milan kula. Ya kaya apa ndelok mosong kada dadi manten tangisan tonggo nangis mak kula nangis. Opo iki ngene ndelok bal-balan iki. Gero dono politik iki kula kanca-kanca mondok njaluk undangan ya wis. Tak enggokno nang omahe bojo kula. Cedak kalon kula. Bawane tak pek. Masyaallah nggih. Niku kula sampe gadah yoga gangsal ndak tau kerepotan golek imun niku. Belas. Biayai mondok yo iso. Mangan bendino nek ndak tau ribut. Nggih. Cak hati niku lek jam 7 jam 9 esuk ndak iso turu. Kura niku tilem ora, Pak. Nggih. Tilem ora. Ya Allah alhamdulillah enak awak tambah baik kok tambah enak ngene. Piro sing kula lho enak jare kula. Kok ya sampean enak raru. Ya tak sugih ku jare tak di mobil jare.
Tapi jadi kulo niku wis enak. Kalau jadi guru kulo, kalau lagi like, diwaca terus sing rutin, besok rezekimu kaya udan. Gak leren-leren. Nggih. Kaya udan. Nek kaya udan kan enak, lek kaya banjir belain, Pak. Nggih. Lah niku. Dadi sampe lek pingin oleh rezeki sing ndak disono-sono. Nggih, sumpek nemen maca kati budal toto lan apa, tapi dina Ahad injing waktu metune srengenge mari Tuhan iku madhep kiblat diwaca ping 313 salajenge maca selawat ping 100. Eh. Biasanya roto cakang ini ndak dipenggawean, penggawean ndak kira pati mantep ngene iki. Aku sedhep pegawean. Tapi rezik min haizul tasim niku paling halal, Pak. Paling bersih pun. Paling bersih. Jadi rezeki sing tanpa ada bayangan wonten panjenengan niku rezeki sing paling halal. Jadi kula niku kadang-kadang marana daya ndak kenal. Ndak kenal mula kula mboten arep-arep, mboten kebayang. Marana dugi. Metu sembarang sik ngekei duwe. Wah niku paling halal nih. Tapi lek sampean arep-arep muga-muga cahdire nirek nggawa duren. Nah niki. Elek nih. Malah sampe lek disemayani wong atuh tolakan. Kula bali-bali semayani wong enggak usah wis. Boten purun kula. Elek-elek rezeki lek wis disemayani wong niku saya Abil Hasan Asadiri. Mun bener gelem sampean. Dongakno aku sik yo iki dongakno iki aku lek hasil iki iki buka pabrik di kono sampai tak perseni sak mene. Oh ndak wis enggak usah, langsung keten mawon. Oleh akeh-akeh mesti berat wis, berhasil temen ndak kira. Kula niku nate ana wong njaluk donga kate gawe sarang burung di Kalimantan. Masya Allah, tak itu mau. Bingo ini Pak Gede. Wis balik-balik nelpon teng kula. Anu sat masih ndak cukup ini Ustaz. Ya ndak usah wis, langsung tak busek wis sak iki. Tak blokir, ndak usah bel-belan nang aku wis kene. Nggih. Boten pun turun. Dadi lek semayane wong ya usah wis, enggak usah ngono. Langsung ngoten mau. Wale napa gale kur kale sampean niku ndelok-ndelok. Yo gorek pabrike wis maju apa ndak? Biyen semayan nang aku. Kok sampe saiki dak teko. Lah ngale ngoten. Enggak usah wis. Omak niku namine. Langsung cegaten, enggak usah. Ngoten. Wis. Lek sampean sakniki pajat nemen, hajat pol wis. Niki mandi niki. Utawa sampean dapat ancaman. Diancam wong dolim bahaya wis. Kate dikeroyok wong. Gampang. Sampean maos bismillah bendino, bismillahirrahmanirrahim niku diwaca ping 787. Ping 787. Sing api diwaca sambil khulwah. Khulwah niku menyendiri. Selama 7 hari berturut-turut dengan berpuasa. Oke. Sampeyan ndak khulwah mboten napa-napa. Pokok pitung dino. Tapi sing apik khulwah. Khulwah niku meneng di kamar dhewean waca ping 780 bi selama 7 hari berturut-turut ndak oleh pedhot. Lek pedhot bali teko ngarep. Niku hajat pol niku sampeyan. Ono sing rada enteng mali. Poso 3 dina. Dina Rebo, Kamis, Jumat. Poso Rebo, Kamis, Jumat. Lah Jumat niku ketika mendal teng masjid sampean nggo dhuwit. Esok takon. Sak mampune, lek mampu akeh ya rada akeh. Lek iso dibagi wong 3. Mari poso Rebo, Kamis, Jumat. Jumat sing poso budal nang masjid sampean bentuk arto, ga iso takon. Lah mari salat maos, donga. Dongane niku ngeten. Celak. Endek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi la ilaha illa hu. Alimul ghaibi wasyahadati warrahmanurrahim.
Was'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum alladzi mala'at azamatu samawati wal ardh was'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim alladzi la ilaha illa hu anat lahul wujuh wa khadu'at lahul riqab wa khasha'at lahul aswat wa wajilatil kulubu min khasyiatihi wa darafat minhul uyun antusalliya ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa antu'tiani hajati hajati disebut pak kul hajat niki gusti hajat niki hajat niku pasti. Tapi Ibnu Umar, sahabat Ibnu Umar pesan, lek maca donga iki aja sampai duwe ati elek nang wong. Blaen. Sampean dongakno kerubuan apa? Kerubuan, teman. Jadi harus punya hati bersih. Kalau waca sepisan, perkara ora apal ndak ro wis. Nggih. Irungono iku wis iku, Pak. Niku macae nek Rebo, Kamis, Jumat. Harus nggawa duit kaya iso takon nggih. Marine sembahyang Jumat diwaos untuk donga niku, Pak. Eh, Allahumma inni as'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadati warrahmanir rahim. Sepisan tok dungane. Was'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatu wala naum alladzi mala'at 'azamatu samawati wal ardh. Was'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim anat lahul wujuh wa qada'at lahul riqab wa khasha'at lahul aswat wa wajilatil qulubi min khasyatihi wa dharafat minhul uyun an tusalli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa tu'tiyani hajati. Mboten sampai sak menit niku sampai wis kepepet hajati pilih kedua niku wau nggih. Lek sampean ana arek cilik rewel, gak iso turu, ngambulan, bengi nggudo. Niku sampean tulisaken bismillah selikur. Tulisno terus dikai kalung. Dikalungaken nggih. Lah usah to lek sampean wis kok nangis tok iki. Mele nang ustaz anu ndak nyangoni gak enak. Tulisno dhewe ben selikur. Tapi nun saya oleh nulis jimat niku, lek mime niku bunder kudu bunder lho nggih. Mboten nangsal pedhot. Enggak oleh buntu. Jadi bismillah mime niku bunder bolongannya memang harus ketok. Hak yang ngono. Terus kudu buntu. Enggak boleh benggang, nggih. Enggak oleh benggang. Aja diharokati. Lek iso nulis e bunder muter. Lek iso. Niku sae. Nggih. Lek sampean duwe omah anyar kate dinggeni, lek pengin enggak dileboni jin, enggak pengin diganggu wong. Nggih. Niku masih toko pingin laris, bismillah niku sampean tulis ping 35. Cantono di dhuwure lawang. Ditulis ping 35. Nek kanggo nambani wong cokot kula. Dintup kula jengking. Niku ditulis. Nggih. Ditulis pedot-pedot tapi. Salamun ala nuhim fil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala nuhim fil alamin. Ditulis pedot-pedot. Bismillah bae dhewe. Asin dhewe ora oleh digandeng. Nggih, karo wassalamun ala nasalamun ala nuhim fil alamin. Niku dilebokno nang banyu diombeno. Niku kanggo wong cokot kula, tutup kula jengking. Ditulis satu kali tapi pedot-pedot. Bak dewe, sin dewe, mim dewe, alif dewe. Hati oleh Allah, lam, lam, ha. Terus ditambahi salamun ala nuhim fil alamin. Lek kanggo kekebalan. Lek kanggo kekebalan niku ditulis ar-rahim tok niku, Pak. Pedot-pedot tapi. Ar-rahim alif
lam ro ha ya mim. Niku ditulis ping 280. Sapa wong sing nyekel niku diiris, ditembak, dibacok nang ngono. Estu niku. Malah lek dereke rakyat kula namani Tolha. Tolha niku kurang alim. Niku lek ndamel sikep niku masyaallah. Dengan di Seladi dengan kula niku sapa wong nikah di Seladi dijajal, Pak. Ditandangi. Akhirnya wonten kemahan murtad niku mboten angsal. Tapi langsung iso nambani, Pak. Maksudnya yo wong pletet kabeh ngoten ditambani ya, Pak. Waras Yesus iso nandangi to. Sehingga ndak kena kene kakean gaya melbet di ngene kula ning ngene rakyat kula. Mereka niku sing terkenal kali kaya Tolha kali Gus Maki niku. Ke Jabar Sotik. Jabar Sotik niku terkenal singen sikepe niku merah putih. Akhirnya tengah bae mboten asal. Beratan di kon belajar iku harus belajar agama. Belajar agama wis buaan niku ndak usah gawe sikep. Dadi singen niku lek wonten tiyang pesen sikep teng Seladi niku. Bareng diparingi teng Ke Jabar Sotik, dereng diparingi niku lari santri kon nyekel pedang nek jaba wis. Tapi mungkin lah si jajal terang-terangan wedi ngono lho Pak. Begitu metu sampean gawis. Gawe. Medal ndoki ngeri yo dikroyo dibacoki Pak. Mantep. Nggih. Kulo enggak ada nenceng namine Allah merham Haji Ma'ruf mondok besuk iki. Waktu niku didamelaken sikep teng Ustaz Hamdani. Hamdani niki santri Lirboyo. Nggih, tangan kanan iki Mahrus. Niku biasanya lek ngetes niku elek pedang, pedangnya elek, tapi sumuan, pedang iki masih wis wong duwe wirid iso amblas kena niku. Waktu dicoba niku Haji Ma'ruf kok elek pedang. Lari ning ngira tok anu, rodok kendel. Sempat ngomong teng Ustaz Hamdani, "Ustaz, niki kok cek awone pedang." Ustaz Hamdani niku banyak yang duwe ilmu, wong ngadepi wong bodho niku biasa. Wong ngono jian. Kapan-kapan nggo dhewe aja, nggo dhewe rene. Wes. Butuh ki ambo, Pak. Wadeng lu. Masa sampe gilap. Kanca kula niku. Haji Ma'ruf namanya. Nyang tento kiri, zaman orang ninja nih kalau. Nyang tento kiri. Tento kiri di kowo. Niki Ustaz. Oh iya iki. Mapan niku. Wah, di kalau disutuk nang weteng e, Pak. Lha di Semayan nih jalan melayu. Mari diombeni niku dicekel adinge dhewe disutuk akan teng langsung melekut, Pak. Lek sing elek mang ndak melekut, lagi dhewe sing apik sing landhep melekut. Ternyata nggih gampang-gampang ngeten iki ndamel niki. Monggo, tapi ojo nantang-nantang wong oleh mari nulis iki 380. Ayo, bacaan ojo ngono. Nggih, siji ilmu ngeten iki ndak oleh. Dijajal-jajal ndak oleh. Nggih. Mboten angsal. Dadi Ar-Rahim tok niki diwocong bodol-bodol. Satu huruf 280 gawon wis, kaen sikep dhewe. Tapi lek ngoyo barang ya coploken. Terakhir sapa wong sing ngelundase, mikire dhuwit dhewe wong mikire pegawai pabrik sembarang ono. Ruwet pokoke pun iki. Ruwet pol. Nggih. Niku ditulis Ar-Rahim dia ketok-ketok niku. Ar-Rahim nanti di ping selikur di petok. Nggih. Dadi sampean lek ngaji niki ora usah nang omah kowe tau apa. Lek sampean laris masih dak eling nang kula dak apa-apa, pokok kula lek ganjaran nggih. Umpamane jahat laris iki. Akeh dayo iki. Oleh di sampean wae kok lek teko dhewe aku ora teko ndi-ndi ngene biasa. Nggih. Jadi sampean pusing kepala ini ku Ar-Rahim ditulis ketok-ketok lho. Ar-Rahim alif lam dewe rok dewe ha iya min. Jadi mime ha e barang kudu bunder nggih. Bolongan ini ku kudu terliputi lho dengan tulisane. Nggih, lek sing bunder kaya mim ndak oleh medhot, ndak oleh buntu. Niku cirine wong gak sikep. Nggih. Kulo lek kulo tangane niku kalah kali bojo kulo, Pak. Bojo kulo niku ditinggalaken teng buyahe bareng niku teng bapake niku. Iki kon lek nulis sikep iki bagus.
Jadi kula niku sering kula sing anu bojoku kula sing nulis. Dadi wonten ngoten niku. Derek kula niku bojoku kula sak derek kali. Itu mak sing pinter niku sing bakat niku rakyat kula. Kula teng moro sepak kula sing kan pun boten angsal. Kula dhewe boten seneng ya, ilmu kanurakan boten seneng. Tapi Mbak Yaitris waktu ngijazai talail niku dawuh. Ilmu kanuragan niku termasuk sing iso nggarakno angel alime. Nggih, kula boten boten purun. Terus moro sepak kula nggih boten maringi, Bu. Moro sepak kula niku sing paling menyesal niku gara-gara mari ngampleng wong gendeng. Timbangil niku wonten tukang becak kurang ajar nang wedo. Nggih, tanpa disadari liwat wonten kampleng edan. Untungnya tidak mati. Lawang wit-witan urip niku Pak digepuk teng tiyang moro sepak kula niku mati Pak. Wit-witan urip niku. Akhirnya niki Mbak waras-waras gendengi. Kebetulan ditambah kenteng si Kiai Sirot Buceng. Napa teng Kiai Sakroni kula lah supe Buceng. Beliau pancen ahli kanuraga. Ditelok. Oh iki gak iso ditambahno. Golek ana sing ngampleng iki. Sing ngampleng golek ana. Gak iso waras kon golek kiai gedhe apa ndak nemu sing ngampleng. Untung waktu niku Ye Holili, waktu niku mandhe Ye Holili niku tasik derek. Akhire anglet teng Gusti Browilsi. Iki rambene di anu sampean sapa? Wong e rotok ndendek. Oh iya, dulurku iku seladi ngono. Parane menika ditambahane. Niku pun leren moro. Boten ate blas wis, menyesal. Nggih, mikir aku lek ngampreng wong gendeng anake apa, bojone ya. Ya apa nggih. Tapi lek kanggo jaga-jaga sampean dhewe tak kei sombong-sombongan monggo. Nggih, pokok aja jare guru kula, aja dibacok dhewe terus aja njaluk bacok. Niku. Lek sihir lain, Pak, sihir sing ilmu hitam koyo Gus Samsudin ngene iki kalau. Nggih, lain. Niki mboten, dadi tergantung mantepe sampean. Kira sithik imriti idil fata hasba tikori. Iga dirbi wa kullu malam ya takit ya lam ya. Sapa wong sing ndak mantep ya ndak oleh manfaat. Jadi bismillah niku sangat agung khasiate. Niki tak dawa-dawana oleh manfaat wis mulutar apa ya? Riyo nggih. Mari riyo. Niki insyaallah kula dongaken. Cak Rozakne ndang lunga haji. Wis wajib nemen niki. Padoro ndak daftar kula kengken melok sing napa sing 250 juta napa sing kuroda iku wis kaya opo nggih niku muga-muga manfaat kula ngapunten ingkang sanget menawi ketahuan napa dungane mangke ditungoi niki nggih Gus Hadi niki nggih Gus Hadi Krian nggih polahe guru kula niku sing nanti Pak maos tiba nggih maos tiba mboten diwaos dungane niki. Iki tetep kula ki ambek kiai kula. Donga sembuh akhrang iku ndak iso, Pak. Sing apal-apal iku entek kabeh. Oh, Pak kok donga ndak iso. Akhire pun urung aku ndak donga aku lali kabeh ngeten. Akhire sare dalu niku ngipi. Pancene kurang ajar, maca tibak dongane ndak di kanca. Niku kiai kula. Pata cerita-cerita kiai kula niku waktu lek dalu-dalu kali kula kono critane kula di jazai-jazai niku kata. Nggih. Nggih kula waca mawon. Nggih. Kula mboten pingin ya napa. Kula niku mulai biyen kula waos, kula mboten reken hasilé, Pak. Tapi alhamdulillah ngene iki urip niku tenang. Nggih. Anak alhamdulillah lumayan nurut-nurut, lumayan cerdas. Niku kabeh barokahé nurut nang guru, barokahé donga-donga teko makatan wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim husna bi urmatihim famitna fi tariqati wa mu'afatim min alam. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna hormatihim wa amitna fi tariqatihim
wa mu'afatim minal fitan. Rabbi fawfa'na bi berkatihim wa dinal husn bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayya ala tusini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayya ala tusini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayya wa la tumsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.